Tak andani iki ben ora kasus nek demok ngarep kan kasus. Dan demok nek pengen demok mburi wae ngono lho. Aku nek mburi iki sok ngeblak dadi aku mesti cekelan ngarep agak nyekel mburi. Terus piye kabeh kena? Ndak ngledak lho. Tonjo tenan. Karepe ngono kuwi. Edan kok saya ana bengi iki. Piye ta bengi iki piye? Ora mulih hau dianggep ora ono. Nek wong tresno iki seneng anggap kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang dodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Iya, joget yo apik. Iki aja kok joget, nyopet pe apik. Ya ora apa-apa kaya. Ah wis do ngerti ngastomik kok nggawa pit nang panggung. Ya ora kok ngono kuwi kok ya. Nggih. Dalu yu cangik yu limbo. Wilujeng Mas ana. Pangestunipun wilujeng sehat alhamdulillah. Aduh. Nggih, sowan wonten ing pundi niki? Niki wonten ing lali aku mau. Sinduarjo. Nggih Sinduarjo. Ngaglik Sleman. Ngaglik Sleman. Ulang tahun desa ingkang kaping 7. 7 nggih. Nggih mugi-mugi yuswa sampun 7 menika nambahi rahayu lir sambikala. Nggih, kebak rejeki sehat sedaya. Amin. Sing dikarep gemah ripah loh Jinawe. Jinawi kok Jinawe. Non? Jinawi. Anu kecentol untuk siji Mas. Apane? Anu ilate. Oh ayo, jare untune wis entek. Non? Antek tak pangan dhewe kok. Nggih. Nggih Mas. Menika wonten bapak ingkang badhe nyuwun lagu menika. Oh, saking perangkat desa. Oh, nggih. Menapa? Oh, pun saka sapa? Nggih, monggo panjenengan. Kowe diwaca kowe kok wong di kowe dagelan ya cenanangan golek amplop. Ngapa kok njero kula pun mutung. Pun amplope mang pendhet jerone kula gawa. Padha wae kowe kok ya nggih. Ya Pak Dukuh Nglaban Sinduarjo nyuwun lagu Liwung digedruke. Wah. Gumun lah aku kok dadi liwung iki kok kaya penyakit kok bersarang nang gone wong endi-endi to no. Kok do seneng liwung. Lah kowe nek nyawang Pak Dukuh Nglaban ki mau sing nang kono mau rak nuwun sewu. Piyai umure semono ki paling ora rak ular kambang, kutut manggung. Kok liwung lho. Iya wis ora apa-apa. Nggih saya sepuh ki saya liwung rupane. Nggih. Nek isih nemono ya saya edan. Ngampur kok isih nom kok saya edan. Kula menika kok. Iya. Kula anu nggih Mas Jono kula parik caosi rencang nggih. Nggih. Nah, men kula sampeyan iso bat-batan karo Mbak Elisa ur karo Salaso. Ya. Ora kok sik, kowe tak nehi kanca Elisa kok madhep rono ki ngapa? Aku ndelok penonton anggere muni Elisa kok tutur. Weh, plok. Ah iya saking kudune le plok ki Prastiwi. Kok malah kene lho. Ya ora kok ya karang ya. Sewu Mbak Yu. Aduh nggih karo ngantuk. Nggih. Nah. Yes, kedalu Mbah Ana. Sehat nggih wilujeng kula remen saged ngertos panjenengan saged mriki. Sehat. Sehat alhamdulillah. Tasih sepuh to? Oh, tasih. Nggih, dereng bubuki. Bubuki apa? Saya tuwek-tuwek kuwi mah. Mboten ding tetep sehat seneng kula. Pangestunipun anak-anak kula nggih iso Nggih. sehat iso ngancani cah nom-nom. Nggih. Ben tambah nom niku jane untune niku ditambahi, Mbah. Nun? Nggih jenengan niku untu ya apa to? Waca panjenengan niku ditambahi. Waja apa soblok? Heeh. Wacane kuwi ne. Nggih waja untu. Loh kok malah aku kok kedanan. Ayo. Ayu jebule mbasan cedhak.
pripun? Piye? Cantik. Jembe tak cedhaki jembe ya ayu tenan. Lah ya ayu wong isih enom. Lah mula kok penonton ki do kaya kedanan. Lah iya saking senenge karo Mbak Elisa. Agak teko wae Elisa teko ngono edan. Iya, pancen edan. Ya nggih. Nek daklan cek ya kudu edan padha edane to. Aja. Nggih. Ning edan kanggo panglipur para warga kene masyarakat kene. Beres. Ta? Ora ana wong edan kaya kowe aku. Ha iya ta? Kowe apa aku? Ya aku wae, heeh. Kowe calone. Oke. Calon gendeng sik. Nggih. Ya, Mbak Elisa ngaturke apa? Ngatur ke Oh, apa? wonten pamundutan mboten wonten? Durung ana pamundutan. Liwung ya engko keri liwung. Liwung keri, liwung. Padukung laban iki liwung. Liwung. Oke. Kula ngaturi langkam riyen mawon nggih. Langgam kok lenggam. Langkam. Langgam. Ayo wong jeneng wong blasteran kok ya. Ya nggih blasteran nih. Dadine omongane ra patek ceca. Deruk romprit. Deruk ki apa? Kuwi deruk ki apa deruk? Manuk. Oh, jenis burung. Burung. Burung deruk. Burung deruk. Burung deruk itu apa? Itu Oh, adiknya burung kakak tua. Oh, sejenis kakak tua adalah Kakak tua kuwi peksi Kang Mas sepuh. Oh. Sik to, ora ngawur to. Kowe nek jelaske iki nek nganti sakarepmu dhewe engko sing mumet aku lho. Iku ning omah takone karo aku. Nek kowe takoni burung deruk iki ya tok jelaske kok adine kakak tua. Oh nggih nyuwun ngapunten Peksi Kang Mas sepuh. sirku ya arep mumet. Peksine Kang Mas sepuh. Kakak tua Berarti kuwi bangsa gunamu, peksimu. Ayo. Kowe kan Kang Mas sepuh, kowe sepuh panjenengan. Tenane jebule. Ngapokmu Panjenengan sepuh, nek sing enom berarti ini apa jenis burunge? Sing enom ki lagi mabur. Oh, lagi mabur. Tipine tipane apa? Sing gedhe wis ra mabur, wong wis brodol. Oh, wis ora duwe Wis bulu. bocah. Ya takoni sak. Deruk ya apa sak? Umur Ya dijawab niku kok. derok. Derok niku kakak tua. Deruk kuwi derkuku. Derkuku niku oh derdriji. Deruk, oh, kuwi Kuwi derkuku. koncone derdriji. Derkuku. Kuku. Derkuku. Oh, mergo munine kukuku. Nek sing kaya kiri ana ra munine. Kuwi blasteran karo tongseng. Dadi sayur mengkone. Tongseng hauk. Ora. Boten derkuku mergo munine kukuku. Gerukok. Ku garuk. Dekukur kuwi deruk. Nek kok jeruk kuku geruk, geruk Puter kuwi. garuk, keruk geruk. kuwi kok keruk-keruk apa to? Niku mau pripun? Kuku geruk geruk, geruk geruk, geruk. Jelasno. Engko nek sesuk nek nganti takon aku malah masuk angin kowe tak goleki lho sih. Oh iya. Takon apa sing cetha dadi karo Bunyinya tadi gimana? Kuku geruk, geruk geruk. ora nek derkuku ya dekukur. Oh, der kuku. Nganggo kuk. Au. Iki serigala. Engko terus au. Wow. Nggih. Nggih. Kuwi derkuku ki deruk ngono wae. Ya deruk. Sesuk tak duduhi wujute wae rasa tak Langsung. Nggih. Sesuk nek takon Pak Sena, Nggih. langsung kon duduhi wae. Nggih. Iki lho, deruk. Iya, Pak Seno ngertos ta niku? Wah, nek ka ngerti wong seneng dolanan kok ngono kok. Dolanan apa? Manuk anggungan. Oh, Manukan. Oceh-ocehan. Oceh-ocehan niku sing bangsa ciblek pranika. Nek ciblek. anggungan niku deruk, kutut, puter. Oh, anggungan ki basa deruk puter. Nggih nika kangge pini sepuh kejawen pranika biasane kutut. Heeh. Nek si oceh-ocehan ciblek, pleci, cak ijo, cak catrung. Apa? Lah nggih cak ijo. Ya. Nembang apa Mbak Elisa? Niki kalau wingi wonten senyuwun mawar kuning. Mawar kuning. Nggih. Oh nggih ya. Apik ki mawar. Diaturake dibawani ora? Nggih dibawani. Ya dibawani. Alon bae. Elon. Wes saiki nggo kacamata barang ya. Nggih niki sale metane ora ketok.
Oh, ayo ditokke ben ketok. Nek ditokke kepiye? Oh ya kecer ya. Kebolong. Amri Patria ketok jare. Nggih. Ya. Mingkar mingku rengu karo Lho nek nembang rak fasih to sih. Wah, Jan. Atase wong luar Jawa. Kok iso nyuara Jawa apik. Awet seneng aku kaya ana pire ya. ana pere. Akarono karenan Mardi kok mandi. Mandi. Kok Mardi. Si nek tok tulis ku mau nang buku keliwat ana. Kau keliwat. Mentul-mentul jeglong. Jegelong. Tekan kono. Heeh. Ya. Ngati-ati iki. Alon. Lega nganti ususe mulai ngampet munggah tekan kene. Ususe sapa? Ususe kene. Iki otot. Oh, otot. Lah kuwi senjatane sinda-sindane arep nglairke ya nganggo nembang kuwi. Oh ya mula. Sinawong Rasminang jebrol. Metu prot. Ha iya. Oh iya. Pernapasan Mas jenenge. Pernapasan. Nggih. Sepirane? Melu ngampet ya Mas. Sinupa Sinukarta mrih Kretarta Agama gemeng aji lega mangga ya ta mawar gune mawar gune
mawar kuning. Ya cetha ya monggo mawar kuning terus. kuning mau masih ono. Sampun aturaken, Pak. Kowe mesti ora hafal mawar kuning ora dong gak tembange sapa kuwi ora ngerti mesti. Oh, kula ngertine sekuntu mawar merah. Weh. Ya beda. Beda nggih. Sekuntu mawar. Nana, wis sekuntu mawar ora sih. Sekuntu mawar merah. Tak gendang genteng tak entuk blek. Nggih ngono ta, Mbak? Betul. Wis ana iki arep piyai sepuh ning jiwane muda kok. Muda terus iki taruna. Dadi dhek ora hafal lagu-lagu ngene iki ora hafal. Iya, ning lagu-lagu sing cara-cara mbiyen sekuntu mawar merah terus apa jenenge iki Wakuncar ngono kae malah Wakuncar. Angkatan Bu Prastiwi ya, dulu yang sering nyanyi itu Bu Prastiwi, Wakuncar. Iya, Wakuncar entek megel-medel. Nggih, Mas Eno. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak sapa? Mbak Elisa. Elisa, wah akeh tenan kok iki waranggonane jan. Nggih. Wah, iki to layang semene kok njaluke liwung kabeh. Iya. Rumah sawu kok. Po ngertine liwung apa ya kene iki mingan? Ya ora ngerti kok. Ya, Pak. Lagu liyane ya akeh. Matur sembah nuwun. Iki uga ana pamundutan. Ya. Ki ana sing nyuwun gandrung tatin. Maksude piye iki? Oh iya. Saka menot isi candi. Oh, isi candi. Iki kok saka reca iki. Kok reca piye? Isine candi iki nek reca. Reca nggih, patung-patung nggih. Werna-werna.
Mengko tekan Mbak Tati ning ki alon-alon dhisik. Iya. Mergane sinene akeh engko nek dijujak-jujuk ngono ndak. Anjir. Angon rasa. Iya. Angon rasa tegese. Lah ya nggo sinden akeh iki biasane sok angon rasa. Engko nek langsung tak jujuk iki engko sing liyane terus perasaane muni wah wis dhewe iki dandan tok wae nyinden wis kepenak. Sing maju sik kae-kae. Iya. Mula kudu diratani. Diratani menika J. Ayo saka Mbak Tiwi men jumeneng. Ya. Yo Mbak. Tiwi. Lho, dadak ngemut apa iku iki? Oh permen. Iya. Aja dikletrus, heeh. Kok aja dikletrus ngono? Ndak untune lara. Nek iki halusan nek niki nggih. Wah, ya piyaine wis ketok. Ketok, katuranggane iki wis jan. Kok iso ngerti katuranggane? Iki lho, ketok kepiye ngono lho. Pripun? Ketok kepiye maksude piye? Aduh. Gingsul. Sapa? Untune gingsul ya? Gingsul mbok keke aku siji rak ya rada rapet aku. Jenengan kirang Mbok sing seru kok alah jan wae ra iso turu aku. Agak lirih ka lho. Mbok jenengan mengko. Rada seru iki. nggih. Wajane kirang jenengan. Nun? Waja. Ya kurang kok ditambahi seseli susuke apa-apa, serok. Untu kok seseli serok. Lah karo wajaku. Nggih. Tak ilele tak celele ya. Iya. Nembang apa Mbak Tiwi? Langgam nggih. Ya langgam kena, monggo. Kram iki. Kram piye? Ora iso rik-rikan aku. Mbasan jembar iki langgam. Ayo mengko nek arep bibikan mengko ayo. Ning seneng jembar ngeten niki. Heeh. Ya mangga. Monggo. Langgam apa? Jenang gula? Nggih. Ya, jenang gula. Jemek. Napane? Lah gek wis jenang gek gula. Agek gula tok kowe pliket kok. Mbok ya jemek piye wong ya ki tembange apik kok. Oh niku tembang to? Tembang kok padake. Tembangno kuwi apik no. Nggih. Kuwi jenenge judule jenang gula. Nah, kene ngerti. Kowe aja lali marang aku iki. Masih ana Gayane ra. go hiburan bangane ning omah nglangut. Ning omah kok nglangut ki apa ana bojone kok nglangut? Ah ya bojo kan nek wis sepuh ngene ki rak ya wis kurang gairah. Oh, wis ora tau, wis ora gairah to bisa. Tegese wis ora piye ya. Omong-omongan kuwi wis ora sambung. Kok wis ora sambung upamane piye? Upamane kok ora sambung? Ayo Bu, iki wayahe lho ngono kuwi. Lah wong anake wirung teko kok wayahe ngono ki kepiye? Rak ya wis luput to. Ah iya. Ya wis wajibe kudu ngalah. Saiki wis momong anak putu. Ya wis syukur. Dibawani Mbak Tiwi monggo. Nggih. Muni urung? Weh. Gagarane. Napa to marai kaget lho jenengan ki? Walah lah senom kok kagetan. Ya se ana ki seni tari kok kuwi gegarane dhek langsung pacak karonse. Oh, nggih. Iya. Waduh. Aku akhirnya ketemu cah kaya kene iki kaya gelih sepuh. Iya. Dhek nek karonse kan biyen sing wedok munyuk, dadine Napa? ora apa-apa. Munyuk dandane ayu. Heeh. Duh, tok munyuk ki. Demit nek kuwi. Kok demit? Dudu bondo dudu rupa ora kok halus kae to. Heeh. Among ya. Among
luput pisan kena pisan apa karo nganggo nimpal telek barang iki ya yen gampang luwe yen angel-angel tan kena ati numbas harta ya mangga jeneng kula ya
matur nuwun wajahe. Suwun. Iki saiki wis mulai ana undakane ngolet-ngolet kaya penari. Ya wis ora apa-apa kok. Wis ana kemajuan. Kabeh iki ya berusaha lah. Boko sithik. Ayo. Ayo Sa, Orisa, kuwi se ana tak kekane wong meteng kuwi kok kete kaya kurang. Iya. Ayo Sa. Ayo jumeneng gek wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuat ora? Oh, salahe kok menyang. Bareng kon ngadeg kok kula meteng ya, Pak. Ayo meteng nang omah wae ora. Ora toh wis semono gedene iki. Apakmu kapan kowe? Kok ya ora pamit apa piye to no? Aku mah ra tekel. Niki kula tesih kuat. Aja tok ceneng-ceneng mah. Wis, mesake. Ndak keplenet mesake. Putuku wis. Apik ta niki bentuke. Kenapa kuwi kok iso? Nyenengan gemes ta mesti. Aku seneng nek anu cah nggerbini bobot ki. Ora pertanyaane iki kok kenapa? Ayo kuwi sing jenenge kuwalat romanuk ya kaya ngono kuwi. Mulane aja sok pripun? Wani karo manuk. Nggih, kula kok. Nek kualat ya ta? Nggih. Apik Kowe ora sembrono putumu kuwi. Iya, tak dongake sehat. Amin. Besok lahir sehat nek wedok ya ayu pinter. Lanang bagus. Piye kok? Simbahe pengen tilik ora? Ora sah, aku rung iso nggawa oleh-oleh. Amin tilik kok dadak gawa oleh-oleh. Nang ngene putu engko ndarani cedhil. Iya, menawa pengen tilik barang. Oh, njaluk apa? Oh ya, anu king, aja. Njaluk king. King kuwi ku napa? Montor. Oh, lah wong anakmu wangsulan kowe ora mah radong. Wong rung ketok kok wangsulan. Apa ketok apa? Nek jabang bayi nganggo rasa, Mas. Oh. Heeh. Dadi rasane ngono kuwi. Oh, berarti ana sambung batin ya. Sambung batin nek dirasake lho. Nah, karo mbahne iso omong-omongan ngono. Wis, aja tiru Simbah. Lah pripun? Simbah napa Simbah? Simbah pripun? Oh, Simbah ki sok nglidik biyen. Ning nglidik nyambut gawe kok. Iya. Ya kok Pak nyelor lincip-lincip to, Mas. Piye? Ya sesuk ki lincip-lincip. Niki kira-kira lanang mau wedok bedeken, Mbah? Wedok. Wedok. Ketarane napa? Ketarane nang angen-angenmu ki sesuk iso ngluwi ibune. Ayu iso nembang apik ya to. Lho ata lho wis latihan gelungan. Endi sing latihan gelungan? Wah, apa rambutnya ketok apa? Ora. Setengane kok. Ora ana bayi kok nek jero weteng latihan gelungan. Atene bundet. Pundi mang delok to? Niki niku gelungane pasangan. Ah, ora iso kok senengane omong. Oh, le nyewake ibumu ya. Ayo elek nek keriting kuwi. Sing apik sing lurus nek dianake. Anjen mbahne cerdas tenan, Mas. Jane. Iya, ngerti iso omongan karo putune. Weh tenan kok. Tenan esuk iki dadi wong sing pinunjul. Ora ketarane lanang karo wedok iki piye? Lho, sampean piyai sepuh to? Pripun iki? Ibune Heeh. anggere dandan nyelot apik. Seneng dandan iki. Heeh, seneng dandan. Aku wedok. Oh. Terus napa? Nek lanang mesti senenge nyedak boto. Kok saged? Enak. Nek gawean kula nyetak boto. Ora ana wong anu jenenge wong meteng kok nyetak boto iki. Lah ana lho le ngidam nyedak boto. Ya ora ana kok ya. Seneng le lat-lit. Iya. Ngawur. Napa kok do bayangke sing ora-ora. Iki bener-bener Simbah ki kok. Ya no. Entek kintung. Amah ibune le kentir. Wong anake ya. Wis tentrem ya. Nggih, Mbah. Rasa nyengko-nyengko. Le nembang sak penake. Mesake. Mbok
Gek pamit kowe ngopo? Cuti, maksudnya cuti. Cuti ngono lho. Tesih kuat. Oh, sesuk ya alhamdulillah. Ya wis ben. Muga-muga pas prei ning ya pas nglairke dadi kepenak. Aku wis takon cuti bola-bali kula terus kuat kok Pak terus pengen menyang ngono kok ya wis sak. Lah nek iki tetep rejengane iki bocah iki kuat nek iki heeh. Gitu lho semangat. Ora kuat apa ya nak. Ayo nembang apa? Nembang sik wae nek engko nek kokean guyu aku mesake putuku. Nggih. Heeh. Sing alus, Pak, napa? Sing kira lumayan gayeng. Ya kembang rawe coba. Kembang rawe. Ora apa-apa ya wis ben. Ning aja tok pangan. Heeh. Gatel rawe iki. Sake bocahe ya lek enak. Dibawani. Ngerti ra, saiki nek tenguk ra mesti tangane nang nggon weteng waku. Mergane wong weteng iki budule bodong. Hah? Pun semanten iki. Cok ngono. Wis dawa semene ta? Aku iso nek sangang sasi semene iki lho, Sa. Anu dadi jempole 3. Lah niki lho, Pak. Aja diduduhke nek kae mbahmu sing kae rada rewelan kae aja. Kae gawat nek kae. Nek Mbah Hono ora apa-apa. Ono aman. Nenek Mbah Keno ki rada gawat darurat. Gawat darurat dengkulmu melocot. Oh, kowe kok ndak melocot. Kowe ro Mbah Hono wae. Nggih. Mbok kula dewangi, Mbah. Dibopong apa? Piye? Nggih dewangi nembang ngeten lho. Piye ya? Sak galak-galake macan. Ngangah-ngangah. Ayo kae senengane ngangah-ngangah kok. Aku ki dari cakepan kok ngangah-ngangah. Nggih, Pak, leres anu Yulibo. Wis gandengan barang karo putune. Wong karo mbahne kok. Mbahne apa? Iki putu, iki buyut. Mbahne apa ora sok makmek-makmek sa. Niki cedak simbahe mah obah wae Bapak. Kancene mbah niki. Kuwi sareng mbah kuwi karo obah kuwi anakmu arep ngeplak ndase mbahne. Aja ya, Nak. Mbah kok cenanangan. Wong aku ya halus kok. Sabar nek aja ditiru ya, heeh. Arep mathok simbah aja. Ya. Ngangah-angah mongso jalami. Oh, sak galak-galake simo macan ku mau. Simo kok ndudingi aku to. Ngono nek ngruwak. Wis to, aku ki njaga putuku. Nggih. Kabeh kewan padha Pas teko mau ning jaba kono malah ana sing ngrasani penonton. Pripun? Ya Elisa. Wis saiki dalange sino nggawa drum band barang. Sajake dienggo anu pra acara. Nganggo drum band. Lah apa nok tenang wae. Tung tong. Aja joget lagu kok mah joget. Sing joget sapa? Wis tak gameli mandut. Mesake putuku. Nyata prawira yakti punjul pepadane
Ya ora apa. Heeh. Wedi. Ya temeh. Neno. Temah, Sampun Pak niku. temah gunjing. Ayo. Dadak rembukan apa mengar temah gunjing? Rembukan tanpa guna. Wis rasah guna wis ora melu. Ora melu. Tanpa guna malumpat kacemplung jurang. Ya, aja digedruke lho iki wong meteng lho iki. Aja wis iki wis tanggung jawab wis gedhe nek. Heeh. Kok ndak kendange digedruke ayo mesakile joget kok ya. Ya nek anake ra trimo terus metu. Mboten napa-napa, Pak. Kok mboten napa-napa piye ta? Aja wis rasah. Kabeh iki do semelang kowe malah ro apa-apa. Angkul repot yo kene kok. Sabar, Mbah, sabar. Ora sabar kepiye? Aputuhe. Mandemak-demak. Entemeh ditemok ya kami ditemok anake kok ora. Ha iya, katresnan bapa karo anak. Bener. Ya, mangga. Aku sing nyawangi ra tegel. Anjing iki jan.
Mas aku meteng ya polahmu yak-yakan kok. Iya, saking tanggung jawabe Mas Niki. Ning alon-alon. Aku Mbah. Alon munggah. Le munggah kowe aja anakmu kok. Wah, jan. Mah ra tegel aku. Ya semono wis paling ora ya 7 sasi to San. Oh 7 sasi kok ya. Meh 8 nek niku. Ha iya. Kula ora kok sapal nggih. Bapakne kudu sregep. Iya. 7 sasi kuwi dijaga. Iya, monggo dilajengke. Yo genti Mbak Tati saiki yo monggo. Yo jumeneng. Ki mau pamundutan saka Pak Lurah apa Mbak Tatin supaya pramen ketoprak karo Mas Sehono. Oh iya. Sehono dadi apa? Sehono dadi watu. Watu dengkulmu ora. Seneng banyu iso mili, Mas. Watu kur begegek e. Nggih. Ya, ayo. Didapuk dhewe-dhewe kaya karep dadi apa? Ya. Lah lakone napa kok didapuk dhewe-dhewe? Dadi apa, Mbah? Dadi manten wae apa? Ya ayo. Wah, jebul gelem repot. Lah piye kan ming dapukan apa arep tenanan po? Heeh. Belanjane. Dapukan kan kudu gelem apa gelem. Oh iya, aku apa-apa gelem. Ya terus apa iki? Kowe jim apa aku jime? Jin po jim? Apa jim? Nek sing apik iki ya Tatin ki sing gandrung, terus sing apa jenenge iki sing digandrung Sehono. Berarti aku ora lalusan. Ha iya, nek Sehono grasak ki ora wangun kowe iki ora forme ora entuk nek kowe kok. Kanu dadi brasak ki ora wangun. Iya. Ayo Tin. Dadi sinten? Kowe dadi sapa? Kowe dadi Suminten kono dadi Subrata. Ah, iki pas banget. Wah sih. Nek ketoprak madhep rono Tin, ora madhep rene. Oh, padha wae tak kira. Oh, ada. Piye to? Apa? Tak urus nek iki. Kok dudu Napa urus? kok padha iki masalahe apa? Ora kok madhep rono ora madhep rene iki padha wae kowe iki. Apa mripate nganu apa piye? Ora, madhep rono ora percaya. Madhep Sehono. Lah, ra tenan to. Lah apa sih? Ora apa-apa. Padha wae ternyata. Apa ana sing padha apa? Masa kene nganggo gelungan kene ora nganggo lho. Sing padha apa sih? Apa sing padha? Apa? Gaji mburi. Apa ta iki ta? Oh jenenge sandung lamur. Iki tak andani, iki sandung lamur dengkulmu kowe. Oh nek dengkul niku kikil Mas. Ah iya. Tak andani iki ben ora kasus nek ndemok ngarep kan kasus. Dan ndemok pengen ndemok mburi wae ngono lho. Aku nek mburi iki sok ngeblak dadi aku mesti cekelan ngarep agak nyekel mburi. Terus piye kabeh kena? Ndak ngledak lho. Tonjo tenan. Karepe ngono kuwi. Edan kok ana bengi iki. Piye ta bengi iki piye? Ora mulih aku. Ora mulih ngapa ora mulih? Aku mau wis digetak-getak bojoku. Ya lek mulih mengko. Kaget to ya tak delokke ngisor kok kaya madhep rene ngono lho. Bul madhep rono. Sliwer apa piye? Iya. Sliwer dengkulmu mlocot kuwi. Tegese padha-padha madhepe. Madhep mburi ya madhep, madhep ngarep ya madhep. Lah, nek kon milih ngarep apa mburi? Wes nek komplit tak pilih kabeh. Kok ya milih salah siji no. Engko nek tak pilih sing mburi nek sing ngarep meri. Ah bener. Aku ki cahe adil e. Ning beda lho ngarep ro mburi. Heeh. Bedane tak urus ki. Pengen ngerti? Heeh. Ya ayo rono sik. Rono lho. Wis kene wae pupung disekseni wong akeh. Lah aku sedekah ngono. Kowe tekan ngendi-endi ta kowe? Lah ya piye to? Aduh janetan. Ngapa pengen ndemok? Kur sangu 500 sang. Lah maksudnya piye kok sangu 500 iki? Piye? Kowe mesti moh. Ayo padake ora. Nek ora apa-apa pengorbanan. Pengorbanan. Ha iku njaluk 1 yuta 2 yuta. Jaman biyen ki malah njaluk candi wis rekoso to. Heeh. Oke gawe candi. Jaman jonggrang biyen. Aku ya ndek candi yo. Endi? Kur siji. Endi? Endi? Kur siji we ombrak-ambruk ya. Heeh. Ha ta? Anggere kenangin ki mentiung.
Terus piye nek ngono kuwi? Heeh. Nek candi kena angin kok mentiyung iki candi apa? Lah ya candiku kur gaweane anakku dolanane cah cilik-cilik. Iya. Ayo coba suminten karo Den Mas Broto. Sing apik lho sih le dadi bagusan. Iki gaya wetan apa kene, Mas? Nek gaya kene piye? Ya kok. Aja ngono to minten. Nek wetan. Ya kene kowe tresnani marang aku. Yen sliramu kuwi sejatine dituju. Lha berarti gaya wetan wae wis. Gaya wetan. Apa kidul? Nek kidul apa gitu? Kidul apa? Nek kidul jujukan langsung. Piye? Piye langsung piye? Ora nek tresno karo aku. Ana biayane. Loh. Apa-apa kuwi nek tresno nganggo mas kawin, Mas. Ana biayane. Ora do macem-macem. Kene iki wong lurus ya. Lurus kidul. Ora senajan candine nglempreh. Iya. Ora ket mau ngandake candi aku penasaran nih. Wah, iki mesti ora sida pramen iki. Iki mesti ora jujuk iki. Ya coba di kenthong tak aku kenthongane ya sih. Heeh. Titir wae nek anu. Oh kenthongan ketoprak kok titir iki. Oh kleru Mas. Wadake ana apa wae. Aku kelino rondo Mas regep dadi ses kamling kuwi nggo kenthongan titir. Kok semintene wis ngetut ke aku terus iki. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak teteki ya. Iso titenono anggere kelimpe tak sepidol. Ayo dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, anggere mayang adoh kae transit nang hotel apa nang ngendi tak indik dadi nang nggere turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen Mas. Arep digambari apa Montor. Terus apa hubungan? Seneng banget ki. Gegermu digambari montor seneng banget. Lemu do arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning arep bingung tok tandane ora sepidol Mas. Apa? Pines. Ya loro no. Oh iya ya. Maaf. Malah ra ilang biasa ya. Ora ilang. Ning bingung. Piye? Kok padha-padha. Ayo, tuduk. Tuduk. Iki sapa sliramu? Masa ora kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Den Mas Broto asma iki. Suarane rak ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngono. Iki sapa ngono malah ngono kuwi iki. Iki sapa Aku demek kok ya coba. Ya kene kowe pawadon wong wadon. Ngoyak-oyak. Marang aku kowe sapa? Wah. Jenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kok kowe ngoyak-oyak marang aku. Lah aku lho niku rak nggih tresna kalih panjenengan to, Den Mas. Ning ra nggon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep wae ora ana sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek wong akeh wong kok dianggep ora ono. Nek wong tresna iki ora nganggep kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Kocek. Oh, Den Mas Broto kocok brendor. Piye to? Broto ki moh. Emane-emane. Eman-eman dumeh papat, Arta tetel siji. Aja ya. Aku iki durung karep-arep omah-omah.
Mbok jenengan ki ngelingi to, nek jenenge wong wedok tresna iki mbok ditampani ngono lho. Apa arep geblak? Ya ora, nek wong tresna kuwi kudune siji ya tresna, kene ya tresna dadi engko dadi gathuk tuk ngono. Aku seneng lek tuk kuwi mau. Den Mas. Apa? Aku tresna lho karo panjenengan. Iya ning aja kaya ngono atase kowe wong wadon kok ngoyak-oyak priya kuwi rak ya. Ya ora peduli, pertresna ya tetep tresna. Nah, kalau nggak peduli ya udah. Lah terus gimana? Sik iki ketoprak lho udul-udruk lho. Ah iki nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Kono kowe ngendi nek pengendikanmu ki aja sok nganggo ndak peduli iki basa Indonesia. Kuwi basa Indonesia. Ya ora apa-apa wong seneng iki bebas. Oh. Arep nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa, bahasa India ora apa-apa. Nek manut aku bahasa isyarat. Piye? Bahasa isyarat. Hah? Ngene. Teges ayo do kerja bakti. Kerja bakti Kowe aja kaya ngono ya. Ora. Anu suminten. Ora, pokoke aku tresna ya tresna kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune kepiye? Lah ya kowe apa ya nangeman ngono lho ayune kaya ngene. Piye iki? Abrote deneng-eneng ra karuan. Ora usah ngematke kono to, mbok ning matke aku wae. Engko kae sok cemburu e. Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradarae kerep malahan. Aku nggo wong loro iso kok. Maksude? Kowe ngarep apa mburi? Piye? Bubar wae, bubar. Mula aja tor asake. Sutradara jenengan iki ya kok gatekke kono wae, mbok gatekke aku. Aku nek emosi. Emosi ya diantel wae. Nek iki suminten tenan. Ah iya. Suminten ya ngono kuwi. Aja kaya ngono to. Wong wadon ki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. To the point. Aku tresna jenengan, Kang Mas. Ning aku ora iso. Tidak bisa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi kraya ditundung Kanjeng Rama saka ing Trenggalek iki mergo aku arep didhawuhke marang sliramu. Ananging aku terus piye to? Wah, dan Mas Broto cangkeme dilondre sik. Didap. Piye to? Kleru e. Kok kleru piye? Mago ado saka Trenggalek kok didhawuh karo Suminten. Lah mergo nek iki aku ado-ado lunga ditundung karo bapakne. Mergo aku ora tresna karo Suminten. Apa aku kudu tresnani sliramu? Lah apa kowe wis picak mripatmu? Ambangane ra ono apa-apa nggo tes-tes. Kang Mas. Yo kepiye? Mbok aku diladeni sedih lho wae to. Ning dilit wae ya. Iya. Aku sedilit wae wis trima lho. Rasa ngadep rono-rono lho. Ngopo? Ngopo? Ora iso diajak. Lah ngopo? Aku isih apa? Isih sinau. Sinau ngopo to? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget kuwi. Alah. Yo ngerti. Apa Den Mas urung iso maca? Urung nek nulis kerep. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang dodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Ngene lho tak warai. Kowe iki marep rono. Lah ngopo ta? Arep tak limpekke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. A K U. Apa kuwi? Sik, lek nulis nganggo tangan kok nulis nggo cangkem kula Mas Pramet. Lah mangsine ndulit kene mah. Aku tresna karo Suminten. Ngono kuwi. Gage. Cepet. Ora kono, kudu kono.
Kemunggan to. Kemunggan. Nang kene lho, kene. Yo gampang tak turuti. Ning gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Tak andani. Sik kat. Oh ya. Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak. Lah tak nggo nglimpekke Mas, nek ngarep kok ora tegel ya aku. Ora tegel apa wedi? Alah bejane pengen sing ngarep to. Mbok tekonnya nulis ngono lho. Aduh. Sambat nek aduh sambat terus dewa. Aduh. Atase wong desa bocah desa. Ning kok bandulmu gede banget. Endi to bandule endi lho? Bandul kalung kuwi lho. Lah ya iki ben apik kok ya, Mas. Aja gegeden kuwi mbeborosi ya. Lah ya sesuk aku tukokake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakumu. Lah mergane. Mergo kabutan bandul. Ya aku sesuk tumbaske sing cilik ya, Den Mas, ya. Ya. Sik adipoto e. Sok endi sing motong? Ora ana kon. Kok tewas action jebule ra ono lho. Bel nginjen ra nggo apa-apa. Padha ae nonton ya. Aja ya minten. Ora. Aku pengen. Aku ki jane ya piye ya. Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Setsa Darma kon brasta brandal sing neng Gunung Pegat. Apa? Gunung Pegat Klothok. Apa kuwi? Kuwi gunung. Gunung sing kepiye? Gunung sing dipinis. Ya lho, gunung kok dipines ki? Aku ki agak nerangke nek bapakmu ki iso brasta brandal. Terus dinehi kekucah Mas Picis Rajabrana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Wah iki. Ora gelem? Tetep ora. Wah iki tenanan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane. Aku ki Ngene iki rak ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe ngisor dhuwur jeglong. Ngisor dhuwur ngopo? Aku ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mongko arep? Minten. Terangane kowe wis owah tenan. Lah ya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora duwe rumangsa isin. Rono-rono ngono lho. Wah, malah kaya bakul gereh pethek. Ya wis karepmu wis omong-omongmu luwih sepenting jenengan kelagete aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Pengen mie apa piye? Pilih ngarep apa mburi? Aku ki senenge kopi. Kopi? Kopi hitam. Ya mengko tak gaweke nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk mie. Kabeh. Mie wedang lho. Iya, ora gurmi apa njaluke jenengan tak nei. Nah aku duwene apa Ora ya? kok mripatmu ngemaske kene Terus terus bingung lho. Aku ora rasa dadekke ngene iki. Aku ki cah geleman ning ngampet. Dadi rumangsa rekoso aku. Areng nglayani aku dapukane alon. Heeh. Nek ora kok pengin banget. Ya kudu diampet to, aktor iki kudu diampet. Jak ampet malah kepuyuh-puyuh aku. Ora apa. Pengen ngapa? Tak ampet. Pengen ngapa? Ayo tak terke. Nek pengen pipis, tak terke. Iki dantenan nek sumintene. Wis iki nang pasar wis ra ketompo nek edan kok ngene iki. Ya mula tresnaku ditampa Den Mas. Kok sing sabar ya. Aku mau sabar. Apa-apa ki nganggo petung. Rasa dipetong. Ya ora to. Lah kok ya akhirnya Wong bebrayan ku ora waton seneng karo seneng terus ning ditung. Lah ngetong piye? Kowe netone apa? Ah kesuwen. Kesuwen. Heeh. Dina.
Kesuwen. Jam. Suwen. Detik. Suwen. Ya sayo ngono kowe kok. Lah ya mbok ket mau ayo gek ayo to. Ora gelem. Aku tetep ora gelem. Oh. Aku dukane Kanjeng Rama. Aku dukane Kanjeng Rama Penemban Durna. Ora. Rama sapa ta? Haryo Suman. Aja ya. Apa aku kudu nembang? Ah iki. Ben panjenengan iso luluh atimu. Ya yen nyoto tembangmu kuwi apik tur iso mlebu ning rasaku. Iso tak tampa. Tenang? Yo, ning mengko nek ora iso mlebu ning rasaku, aku le mlebu ning rasamu ya. Apa ya to kuwi? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Kok mlebu. Omong apa ta? Masa omongane kaya ngono lho. Sabar ta ya. Moh Eling ya. ora arep eling. Kowe ki putrane Warok sing wis misuwur. Rina wangi dadi ati Den Mas mana Kok sik Den Mas Broto kok sapi. Meneng bae terus Ngampet Mas. Jane ya pengen tenan. Edan kok sehono iki. Suwe-suwe kok saya gaul rumah saya. Ngelidik. Sak aja kaya ngono to. tanpa Pines. darat tanpa tangane mbok nene lho. Nendra Ngapa kok ilate metu barang apa? iki mbok ora wek-wek ngono jare Gemang kok Ayo wek-wek. kurang ajar kowe. Iki sing wong wedok ora bener. Ijo tak omongke abang, abang tak omongke ijo. Lah kowe mau wek-wek ora? Obah dhewe. Ora ndek karep. Aku kan urung mati rasa lho. Obah sithik aku krasa. Kowe kok ya ngisin-isin kaku to. Ayo lebokke sak. Tanpa tanpa nendra padepor ini to Kang Mas. Kok nyelot aduh to. Apane sing nyelet Kaya aduh? mirip bakule semrepet iki. Kula madhep rene ben ora semrepet. Aja kaya ngono ya. Kayung yo. Kok ndredeg ngopo lho? Ya apa? Mikir kok dadi ngewel. Ngapa mikir kok dadi ngewel ngene iki? Iki nahan sing siji, Mas. Oh. Kok mikir loro ta? Mikir loro ta? Loro. Kok loro ta? Ning siji lho. Sing siji ndi? Ha iki Iki. Lah sing kon siji tok cekel. Heeh. Dadi iki kesetrum ndredeg. Edan kok nek gaul. Kayung yon marang slirane. Bojone melu ora iki. Rasa ngurus bojone ta? Iki anu lho Mas, iki pertunjukan lho Mas, ora tenanan aku. Ora tenanan kok le nyekeli tenanan. Ora tenanan kok le nyekeli tangan tenanan. Ono kesempatan kok Mas. Tansah Aja kaya ngono to. Gumawanging netra. Iso tanganku semplok iki engko dianang-anang. Ngene lho Kang Mas. Iya piye wis tanganmu wis mau. karepmu lah aku pasrah nek bengi iki. Ini lho. Terus tak tumpangi tanganku. Terus dadine ngene. Ha. Lho piye ta Kang Mas ki? Masa ya ngono lho. Anu ya kok cah cilik-cilik gerak lagu. Jero ati kadung tresna.
Apa to? Aja loap-laup ndak kaya sing. Tan liya hamung sliramu. Piye ngapa? Aku anggere weruh bandulmu blereng. Aja mlorot inten tok. Wong blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara asmara Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok diculi wacan malah. Edan langsung minten. Piye? Wih wangu culi. Ora kok ndelok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing ndelok nggonmu sik. Arti delok aku nek aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang ya gedhisikan. Lah ya kuwi mau lho ketake kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku ki ora ngisin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Aku ki putra Kanjeng Adipati Trenggalek kok. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Sudibyo Ngalim. Ngawur. Tenan Dodo Ngalim. Oh, bener. Dibyo Ngalim. Heeh. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Heh? Aku edan. Penah lekku. Anu. Aku nek edan wuda lho. Aduh. Piye? Mbok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas, mbok ora ngono ki lho wis tak tembangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak dumuk kene kene. Njur memedun. Lah ya wis tak dumuki kabeh kok ya mesa ora gelem ki karepe njaluk piye to? Aku trimo kowe waras. Tinimbang kowe edan, Nek aku ora iso waras. aku kena pasal aku. Lah kok iso? Wong edan kok dikaya ngono. Nek aku waras jenengan gelem. Gelem. Ya ayo. Ayo. Gelem ora to ya? Lah piye to? Edan kok nek Kowe iki. sutradarane kejum iso dikepruk kentongan lho. Anak ngene ki edan tenanan ya, Mas. Ya ora apa-apa kudu ditandangi kok. Jenengan Kowe ya. arep pudo karemu ora karemu. Bakune aku ora tresno marang sliramu. Apa panjenengan ora nyeman nek awakku tak umbar tekan kono-kono? Ya jane tak eman. Lah ya mulane ki ayo gelem dadine upamane aku ngono sing weruh ning jenengan tok. Wong akeh kok ngene kok. Ya kan urung. Wis to, sabar ya. Mah, Aja kaya ngono to. enggak mau. Kowe piye kok malah kok iki? Lah ngopo nek ngono ki? Mas bubar wae, Mas. Abang urung rampung kok. Suminten durung edan kok bubar wae. Iki aku nang omah iso paju tenan nih. Oh, pemain ketoprak kok paduro bojone iki piye? Ha bojoku ki ndelok iki. Ora apa-apa. Wis iki mesti Apa dadak tak peluk lagi gelem? Piye to? Tak peluk. Jangan peluk aku. Kenapa? Jangan peluk aku. Jangan. Lah ya jenengan pengine piye ngono lho ben aku ki. Pengine mengko kowe nek dadi jodohku mesti bakal kelakon. Ora usah kesusu. Lah nek ora jodoh. Ayo engko digolekke baut sing jodoh. Terus aku jodone Kok karo kaya baut ya. sekrup ya, Mas? Ah iya. Aku mau karo baut. Ora. Pokoknya aku jenengan tok. Ora iso. Iso. Aja. Mengko nek saiki urung seneng, engko bakal ya tetep seneng karo aku urung kulino. Ale ngapalke kapan? Ayo saiki ayo ngapalke. Aja kaya ngono to. Iki Kok ki. ora ngono to? Aku ki Subroto Kok iki lho sedih lho wae. Waduh kok ora ana kentrong to ya. Lah ngopo? Gak rotok-rotok. Gak arep Ayo mlayu. kok wong iki engko terus suminten iki edan nyanyi liwung kok njuk anu. Ngono. Heeh. Hebat deh. Piye gelem ora to Den Mas iki lho tanganmu wis tak dumuk. Jempolku dadi nyelot cilik diremat-remet wae. Apa dinae liyane? Lah nek kudune nek diremet ki ora cilik lho.
dadi cilik iki yo piye? Cekap semanten giaran ketoprak Mataram. Ngapa kok cekap semanten ora? Wah iki apa? Ya ben nek wong edan ki sak omong-omonge ora apa-apa. Wah aku isih waras aku. Lah ya ayo melu edan nek pengen omongan sing ngono kuwi yuk. Lakone broto edan wae. Iya ayo ora apa-apa yuk. Aja kaya ngono. Sedilit. Dilit. Wah nanggung. Ya ayo suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Brataki. Malah cempluke biye mintene bingung. Iki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel to ya. Wis meneng wae. Iki lho meng kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Munggah. Isa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Heeh. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Ana aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh monggo nggonku ra bengkong kok ngene cuk. Wis meneng. Aja tok turuti ya Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis meneng wae. Ora usah ngomong jenengmu, ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot ya? Uduh. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok ndelok kalunge. Wah, iki sesek ngrampas iki. Kalung barang adidudut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ra apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki saya suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki gendinge liwung. Sasmi. Pinter kaya. Lah ya aku pancen liwung arep jenengan to Kang Mas. Dadi liwung atiku. Ayo Tin. Diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus? Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Heeh. Aku mbok njaluk di ngene-ngene malu. Ngene. Bener. Orang kena. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Aja kaya ngono to, minten. Minten. Kene iso joget, Den Mas. Jogetanmu ya apik. Oh iki manut sapa le ngedepi? Mengkis-mengkis nang ngisor ya mengkis-mengkis. Joget meneh ya. Ya. Sabda.
cendole, seana ditileki cendole. Endi cendole jenengan tak weruh. Iki kur karek ro dhewe kari loro. Ronde. Nek cendol cilik-cilik. Ronde apa bakso? Aku seneng bakso. Ora bakso sing bakso setan apa bakso apa? Baksone baksomu. Aduh. Tenane. Hmm. Neng ayam lho kula. Ayo aku seneng ayam bangane sapi. Heeh, sapi gegedan ya. Ya ayo to, jiken meneh wae. Isih? Isih. Broto kok jak yak-yakan iki kepiye iki? Ya ora apa-apa, salah ora gelem. Ayo mengko. Dadi gelem tenan. Iki menggari sak bait yuk rampung lho. Ora gelo? Piye ya? Ora gelo? Jane ya gelo. Ning wedi karo sutradarane. Rasa wedi. Ora oleh. Subroto ki aja geleman. Aja geleman? Ora, aku ora gelem. Yakin? Yakin. Ya wes nek ngono aku tak milih liyane wae. Milih liyane. Liyane wis do karo aku. Matuk iki ora tak kentong soalnya kentongane pecah ya mausé dadi. Pecah? Heeh. Tutuke tok wae. Tutuke tutuke apa? Wah, jane aku getun ya. Lah piye? Getun apa mergane? Basan lunga. Pengin. Aku sing wegah saiki gah. Moh. Alah, moh ya wis. Tekate nglimpekke. Nek pas dadi wayang wong ya. Ya, matur nuwun Mbah Siana. Nggih. Ya.